yang ngirim tulisan karo gambar wis gak cukup berminggu-minggu berbulan-bulan rong menit ya teko, gawe lewat SMS short message service lewat Instagram lewat WhatsApp ngirim tulisan karo gambar rong menit teko mas Allah Allah gambar karo tulisan nek wong luar negeri umuk apa wong ngampel ora gambar karo tulisan lah terus ngirim barang iki tanpa marane omah lewat apa santet Pengen wetengmu tak tak santet tak isi radio tak sel palapa ben bosok bingung kowe. Ning ngirim barang tanpa mara ning omah lewat apa mau santet. Aku pesen loro ae. Gawe apa? Nyantet mara tuamu lho. Orang, <tuk> nah, Sophie, Mbak Entayo, nyataan lah, Bang. Saya kira Bang, luar negeri, gue ratauin dulu televisi, ratau maca surat kabar. Nyapa, penemuan terbaru ilmu kedokteran. opo gawe anak dengan ilmu kedokteran, sing jenenge cloning. kloning ya, iya, Bang. anak. Oh, Bang, luar negeri, gawe anak lewat cloning. Wong lewat... ngampel, Mas. Gawe anak, perlu lewat cloning. Lewat, lewat apa? Kelonan. Lah, masih lah. Gila, iki lambi ini rata ah, ah, e, di sekolah Iya, iya, iya. Lambi ini rata di sekolah ini. Buak cilik melok PAUD, nak cilik melok TPA. Loh, terus tenang ini rata percaya, Ayu, dino, ayo. Buak telung dina kayak orang Ayo, ayo, ayo. Barang ah, buah keloni ngak tapuk di sana percaya. Loh, ini so, yang teranyar, malah ini yang menggembarkan dunia ini. Apa? Orang Jepang. Kenapa? Namanya kereta cepat. Kenapa? Saking ya seket kutoi ditempuh mung sak jam kereta cepat saking cepete seket kutoi ditempuh mung sak jam cepet banget iki seket kuto sak jam ini wong luar negeri bangga ya iya ta wong jawa ora trimo seket kuto mas sewu lo diliwati mung limang menit sapa didi kempot kok iso lo sewu kuto wis tak liwati limang menit bar mesti Kempot sakit, telung, sakja, meko, umuk, weh kenapa aku tekan judi, kempuat barang tak ada, aku tetap milih luar aku, aku dalam loh no. kadung luar, tetap milih luar dalam ini melalui larang, weh ngerti prawe bapak-bapak emas-emasih, termasuk pak Kades jajaran perangkat desa pengikiu ramung, pengen meresani wayang Tapi ya pengen nyawang sinden. Sinden kita ayu mergo didukung saka kebaya karo jarik Nah, Kebaya karo jari Manggono nah, eh, manggone ning jaba, manggone ning luar. Regane larang sak yuto tekan rong yuto, Manggone ning jopo le. Cari karo kebaya manggone ning ning luar, ning jaba. Regane sak yuto tekan rong yuto Saiki jajal jerone jarik karo kebaya ini nyangen rong yuto Nek gak ditapuk cangkemmu Tetep menang oh. dalam. Wo, uh, dadi menang dalam negeri karo luar negeri. Ya, Saki, larang-larang mas ngene iki. Neki, larang, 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 lar. murah, oh, Mas. Gitu, e -mura, mas. <laughs> <laughs> barangnya second kaya <laughs> larang kabeh awake. Larang kabeh. Lah e nulat karo Pak Kolak. Pak Kolak Pak Kolak menjabat kepala desa dua periode. Hebat marakyate adil makmur sejahtera. Lah, kenapa kok Pak Kolak iso dua periode Jadi kepala desa sebab e apa? Sebab Pak Kolak ditresnani karena wargane, Pak Kolak pinter, Pak Kolak pandhe ilmu ne hebat. Ngono ngakno kupingmu. Mergoyo yo Pak Kolak iki amanah. Lah, isa momong karo wargane. Meras. Sabar, nah. cerdas, Betul. pengertian. Ha. Nah. Intine Pak Kolak iki wonge pinter. Luwiyantune pinter. Pinter. pinter, cerdas. Iya. Dadi wong urip kanggo sampean sing penting pinter. Iki wong menyesatkan. Lho, sampean dalang, sampean iku hmm. termasuk dagelan pondok, Nek menehi pitutur kanggo wong akeh kuwi sing migunani. Yoki wes pinter. Lah migunane yo mergo pinter kuwi Mas. Penting pinter, aja lumuh nang suka weruh, aja nah. sungkan golek pengalaman, gantungkan cita-citamu setinggi langit, tuntutlah ilmu sampe negeri Cina. Ha, lek wes kaya, kaya mengono dadine wong pinter. pinter. Dadi wong urip kuwi sing penting pinter. Kuwi falsafahe wong pekok. Yo pinter pekok biyet ya kowe iki. Lu tenan. Lah kudune wong urip nek kanggoku wong urip ki sementing ora pinter, tapi sugih. <tis> lah kok iso? Kuwi Pintra Sunda Langit, Nek Melarat, Sopo, Sengaret Ngajaini Kue, Pak Kolak Kue, Ngalon Kepala Desa, Nek Ngandal Nek Pintar, Orang sing Sengaret Nyoblo Sopo, Iya, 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 Tuntutlah ilmu sampai, Sampai negeri Cina, Lah, Nek Kue, Neng Cina, Orang Deduet, Sengaret Numpah Opo, Wirolo, Nengnya apa, Eh, eh siapa yang? Ayu, ayu, ayu. Ngomong apa siapa mau? Pinter. Jamba seneni ta dalane. panas lho. Pauru sesek iki. tak jelasne nek kemampuane Pak Minto karo aku iki kaya bumi karo langit. Iya. Bumine sapa, langit e sapa? Bumine Pak Minto, langit e Bu Sri. Jalengan ngomong wong urip sing penting pinter. Sampeyan mayang gawa Yaga sinden krawitan wayang teko teng ngantel mriki tujuane golek apa? Jawab, yo golek dhuwit ning laratanane ki pinter dalang. Tujuane golek napa? Golek dhuwit ning pinter dalang. Dhuwit to, pertama kan golek dhuwit to. Pengen sugih to. Lah sampean pengen sugeh nyapa kok sampean teko kene? Jare nek pinter mbok ning omah ngisi TTS. Dhewe Sampean ki lurah lho. Aku juru kunci, mosok lurah dituturi juru kunci. Eh, jadi juru kunci aku, juru kunci takis rejo-rejo tangan iki aku. Iki lurahku. Mosok ning gune ngampel lurah dituturi juru kunci lagi bengi iki lho Mas. Eh, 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 eh. Hey, ngomong apa sampean? sabar sabar sabar. yang ini lho ngeten pak, pak minto mm -hmm, aku lho, bantu, mm -hmm. lho bantu pak minto wesh gini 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 masalahnya, wang iku naik duwe ngilmu, duwe kepinteran, akhirnya dengan kepinterane kanggo kanggu nyambut gawe nah. nyambut gawe untuk rezeki, Gek rezeki sitek, sitek site, site, site di kelompok ini, akhirnya dia disuge ngenteni pirang puluh tahun si, aku tak teko saiki siapa? siapa tekan gini gulak apa? loh, aku gulak suge pak, tujuanku wang ngurep suge kok saya kira awamu tekan gini gulak suge, gulak duit itu tanpa pinter ndagar, siapa seharap bayari Lho. Ayo. saya dayari yo wong sugih. Oramu dhuwit neng kene karena pinter lek mundagel. Ha, kowe dikelompokne sithik-sithik ta nek dadi. Nah, kowe nek ra teka pinter ndagel ora diundang teka kene ora oleh dhuwit. Lho, iku kan tujuane mergawe nek tujuan urip kuwi sugih, Pak. Aku neng kene mung dikon alah-alah dikaei buku PPKN bahasa Inggris, eh gulaiku dhuwit tok. Oh, nyatane wong ngeyel kok. aku wong sugih apa? Nyuwun sewu, sampeyan gak Katet, iki kelas piro? Tadid, tadid. Mas Iji SMP. Sangunnya bintang? 5 ewe. Dalang kundang ini nyangoni anak ah, Prinsip ekonomi ngajari wo nga ng ng bocahnya jadi ujoh. Ala pagi doa cekil ah. prinsip, brang. <laughs> eh mas, mas, eh kui umum ya mas ya, Wiwis lumprah nek nyangoni anak eh, SMP, SD, 5 ewe, 10 ewe, wih wis cukup. Kui jenengnya awal diwe kumergawi kanggokan muliani anak. Tadid, <laughs> ila datet lo tet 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 sangune biro, jajal dikoni katik pro 50000 sedina 50000 tanggapan puluhan juta 50000 halah halah pak pa, sampean no opraisin karo kowe iki ngajari ibu bra apa ngajari bocah hp sampean kuwi mergawe rino wengi gawe anak karo bojo Lah karo anak wi sampe kuwi somben sampean tuake ora dirusi anake sampean bosok sampean. Merdane ora dadi ya, Pak ya. Ora gemati karo anak. Duh. Tapi kan umum sewajarnya nek 10.000 kuwi jenenge wong sing kurang mampu, kurang sugi, beda karo wong sugi. Nah, lah kui, sampean sampe. Anakmu kelas 3 SD, Pak. Uh -huh. Sekolah sangune 2 juta. Kuduntek rantek tapuk cangkeme, Pak. Oh alah lele omah le ngontrak leh sombong. Sagunmu kalo rong lunas. Sik jakrek to. Sagun rupane. Sloros. Ketra, Pak. Eh aku sik. Oh, Sagune rupane ijo So gunung kala le. Bayo so gunungku kaluras sing aja so aku ra sombong Mas. 8 tahun ora ganti uli. Lah nyapa lho kuwi, tinggalane wong tuwa ya seden to. Serah potet. Tanggapan neng tubal kono Pak so gunah tata Sampai ketemu Mas, bintang tamu. Hintang-hintang mau lompat kaya gini-gini, aneh jangan ngobrol. <laughs> neng so gun kurang gun lunas, pak. Uh -uh. Lo yang buat sombong, mas. Ya, Aku neng omah, ini kemu berkumur. He? Kue paling gaibah, gaibahnya akuah. Wah. Wow. Kemu? Gaibah akuah, mas. Raup? Fanta, lo. Wah. Redan. Wah. Cawi kue ga hale pak. Jadi, <laughs> perang-perang itu aku direbong semut, gaibah. Eh, tabian, tapi tapi bojoku so wenang, gak <tuk> isa nah. seneng. Aluh Mas kok lu wegi Pak? Wong ecan iki. Eh, sampe Pak jajalo, Pak. Eh, jajalo, Pak. Pisane, Pak. Sampe engko dalan terus ngene. Sangsaya dalu. Lah nyape kok ngono? Aku direpung semego. Ora perlu ada segi penggenahan kok klarifikasi. Heeh. Nah, kok bojomu so ngrasakne kok Lagi. legi iki piye critane? Sampean kok ora tau dijinom. Marai Pak mintoi monoton. Wah, deke anggere wis nang dhuwur ya Monoton, monoton ora lek perkembangane. Ha niku lho Pak, sekali-kali sampean ningali HP, XNXE hamster. Atawa apa bisa di kepala. Marai sing lara pengalaman. Niku Pak. Nah. Karena awal diwin kini mau nguson dudungan mas Betul Kanggu warga desa ngamper Ngamper Yang patut diacungi jempol Yang luar biasa dan hebat adalah Pemuda karang taruna tunas Harapan tepuk tangan untuk karang taruna Wah luar biasa hmm. Kompak <tuk> mas ora kompak dia mas Kelambi eh. langsung tuh kuanyar Kau sanyar Hebat Jan aku sing paling gumun nih kak Rosiji Siapa? Bucune Bayan Yang apa? Alah oh hendelirau <tuk> <leh>, mumpah apa <tuk> <tuk> Neng kene kok aku pokoke foto ya karo Yuda. Hmm. Eh, hey, HP-ne padahal metu, Pak. Ngono sewengke. Lah, masalahe dandan ki sore nek foto ya eman-eman kok. luar biasa. Dekat. Apa meneh? Ya lek upama foto karo Mas Yuda ki sik ana abike okay. mergo Wajahnya ya nyeneng ke uh, semunar pak. Semunar gitu, resik. Nganggi-nganggi blangkon, yuk gitu, merbawani. Nenganggak katek foto karawakmu, yuk iman-iman, iman-iman. Iman-iman uh, latu-latu. Lah <laughs> <Nah>, iya. Awih, rang ngerti masa aku welek, nengkena bocok ui dati kembang. Umum foto waro mas Andiki tenan, atekan kumata, okay. kaya ini buritan. Ini Pada apa? Kaya kandang sapi. Lo, lo. Sampen kok ngenyak aku rumah sana. Aku, bojo, nih, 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 kembang. kembang-kembang, ya? Kemba kembang, kembang, kembang deso. Kembang-kembang <laughs> deso. Nah, iya kembang deso, namanya. Kem kembang nama. deso, pak. Tenang, nih, kali bubayan itu, yuk. Lima puluh, lima Wah, wah, wah impak, kan, bubayan. bojo, kau ingin tak pasang -ta begel. Oh, kawat gigi. Kawat gigi. Nge -nge. Tapi, BPCS. Oh BPJ sing murah? Ah, Kawatnya rondok kandil, mas. Eh. Jadi orang itu disikati selama satu bulan. Eh. Lah kok saulan rasikatan ini jenenge biji lombok, tomatnya nemprek-nemprek nguntuyo. Eh. Saulan bisa so tukul, mas. Jadi canggeng. Hava-hava deh. Jadi canggeng mau popot, aku bilang. Ya, cohan guluh nih, kenapa bisa? Isi nabi kalani eh. nganggur. Iya, yeah. kaya nembang. Untuk dicepain. Hah, dicepain. Mbak Lili, sarung Mbak Punjung, diaturin di Jemenengsek. Hah. Ya, makanya si Jidoro nah. papat. Ini juga, Pak. Ini, Pak.

Ilek enak Mbak kunjung karo Mbak Lilis iki senengane nah, Cak Radin iki Bolo Ludruk lha iki areke Wah, wis jeng Mbak. Mbak iki sing kunjung sing ndi, Mbak? Mbak aku lho pancen lali, ning rasane sik lali iki. <laughs> <laughs> Tresnaku karo kowe iku ibarate Tresnaku iku taibarne tri cinta yang sehidup semati labuh trisno Samboya Putra Saboya Pati Saboya Pati Sambya dasmu yo Sanduk aku Njung Dalem kok sayang karo Mas Andi lho istimewani ning opo niki Sirah gundul kok istimewa. Istimewa ini ganti sirah gundul. Tapi kalau ingin menambahkan kembarannya penubuh rambut, cak, jadi kalau ingin menambahkan. Wah, kalau penubuh rambut, kalau penubuh rambut, kalau yang padat itu cair, Pak. Terus? Kalau cair, ageturu kan miring. Kalau punya yang kuping, iso itu kuping, itu tahu rambutnya penting aku nih kalian mbak iki pak wah ini kan anu pak mantan ku loh hmm. ini ketemu coba nadanya ketemu dengan seorang cewek itu harus beda ya, mati ya, Coba coba dige dige dige, <tik> dige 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 <tik> biar saya merayu sama mbak lilis mbak lilis gimana kabarnya alhamdulillah baik mas semakin mas lama wajahmu semakin merona kelihatan cantik sekali kamu juga semakin ganteng hidupku tanpa dirimu hampa bagaikan sayur Yaudah, <tik> mbak lilis ngomong ngerayu uh. mas yudho iso mergo panjenengan wajah bagus okay. ganteng bagus, sumunar, ba sumunar. Saya punjung harap ngerayu Andi, ini bukan gini, di, dirayu Di apa nih? Orang usah oh, meri karo tonggo Teparo. walaupun aku elek, tapi kue mulio... timbang tonggo Teparo, sila nang ganteng ganteng, wedo Ayu, tapi silih ane mekar. wakeh. Mas, mas. Jangan gitu dong, g nya coba dimana, mana ge ge ge? ggg, Jaluk mu bie ah, ah. Tak turutane Tak usahane Kan kurang masalah Ia kan berjuang dewe Sing penting kowe Bahagia e

Lho apa kok isa kreayu dengan lagu dengan kata-kata dewe iki religi. Om religi terus yo papan gowo empan iki romantis. romantis koyo lagu Titanic barang ngono ka lho terus aku ngene aku terus mok perlu kok bujur ngene kowe meluk saka nguri koyo Mas. Anlatnya ge Mas ge ge ge. Iki nek rayu wak lagu apa kowe lae pa isak kowe ngono lho ge okay, sayang okay, okay, okay. kurangku apa jaje to koe ngomong masalah sepele ojo digawe dawa nak moga-moga cilik-cilik bojoku Nek kur cilik. Ya sudah lo. Aku bunder Eh jempolan yo. Jempolane ya. Jempolane. Pikirane, pikiran nres. Sing jelas iki aku ndak melu-melu iki ada benane. Sak melu-melu melu aku. nek pancen kowe golek sing gedhi, cepurane aku ra iso nuruti. Nek kowe golek sing gedhi, miliyo Pak minta. kurang luhur hati. Hey, penting lincah. Hah? Maksud cilik tapi soleh. Isa bawah, salah dhuwur. Oh, Apa ki? Sing tak maksud kurang gedhi ki kesabaranmu lho. Ah. Aku sampar diajeng. aku diserempet sepeda motor, aku ra misuh, nesu-nesu. Sabar berarti kowe? Ora aku semaput to, oh Mas. aku yo ora iso piye <tuk> sayang. Ah. Tapi aku enggak suka aku. Nyapa. Brengosmu sama jenggotmu kurang tebel. Mosok jenggot sampeyan kurang tebel. Kurang tebel. Iki lho, pas jenggot iki memang ora patek tebel, Mbak, tapi nggon kene iki lho, lho, lho. Ikin. Ikin. iki. Iki lho. Iki kuat lho, Mbak iki lho, tolen iki percaya? Ya apa? Cawik osik to matane. <laughs> sayang, aku mosok kurang ganteng tuh Sayang? Kurang. Lah terus aku mbak kon piye? Beringosnya tambah, nak. Oh di mak keuk. Jom. Jalur. Kok sampe seneng nge nge beringosnya, jalanin apa ada perbedaan? Ada, nak, Pak. Rasanya le, nge nge beringosnya? Kalau nggak ada beringosnya itu blunus gitu, lho. Kalau ada beringosnya? Keri-keri gimana, ngono, lho. Ayo. Aku beringos. Woyo di lele. mm Aku tapi nge nge beringos nganteng, ya. Di makeover. Sampai di makeover. Mm-hmm. Ah. Pak, aku duduk di Pak. Duduk ke duduk ke Mas. Duduk ke Duduk ke ne. Eh, eh, aku ngok krim ya? Aku krim ya? Oh, krim ya, Mas? Apa krim bat? Seng dikrim, seng isir dikrim ya. Aku krim bat, ya, dek, ya? Oh, di-make up. Iki lagi lah, Iki lagi lah, istamu gila. kena di-pacai buat jenik. Buat kita gagah, mibawani, kena lho, Pueki. Tapi, ya, tak rauh, Pak, nih, di-sing Bejo lho, we. Jo no. Diraupi karo ojok. Oh, ketu kemati, ketu kemati kaya ngene iki lho. Yeah. Untung kowe ndak duwe ndas ngono piye lek ra Lah, lah mas rampen to, Mas. Oh. Yo gatin. Lah, uh, lah dalah. <laughs> Heeh. Ana ora, ora ine diweweki jane saka kertas ngono. Ana do omongo? Nyapa? Iki didilatno. Kantor pengadilan bukake jam piro? Hmm. Sesuk setengah 8. Arep pegatan lho. Lau. <laughs> karwolanang kok sembo sing alus. Eh ngono iki saking sayange. Delok kotor lho wajahmu kotor iki lho kotor to. Oh iya iya seprane. Tapi biasane nang omah yo tak ditandani, Mbak. lho. Tapi aku ganteng ya. Ganteng lho. Ganteng ganteng wis sumpah suwer. Mbak Mas ganteng dinggo. Wah, cari e opo? Ya reke ganteng aku. Jangan jadi alis saya belum mbak, belum ngasih kandeli. Lah uh. lah lah la, bagus saya, ya ampun. Oh. Eh lah lah lah. Ambunya apa ini? Eh, api nama. Diam <sus> diam diam. Mesem mesem sedikit mesem. Lah, di. Andi. Ya, lah mbak. Nonton. Kerewat aku jangan jadi lupa sampai. Cito, di... iyo mambun mambuntut pengen ngentut, ye. Aku nak kena mambun tut pengen mesti Jangan ke dalam entut dia, jangan kancane. Gak tau gak? Yeah. Jalain, Jalain kok! Jalain kok nge masak tak? Ya wes, aku kok tinggalin itu terapa-apa, ya wes. Ampunnya kok ke yogonmu? Orang <laughs> selesai, uh, <jui>, ya. Uyoy mas! Lah jarainmu nek cawek nge-gale-gale. Kok mabu sih anjir? Wih jobo nih, jerul Wis cakep ya, Dik ya. Sudah cakep, ini berenget jenggotnya. Oh, nyapo, melok wis. Tak jadi kayak blaskon, kayak ganteng manut to, oh. manut. Nah, yo. Ya Allah, alai kaya romai rayap to. <laughs> Rambutnya kayak ben ketolak duwe rambut barang ngono lho, Mas. <laughs> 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 aku aku ra rapopo kok timbangane kudanan blogor <laughs> Eh sapi duduk sik sampean aja dhuwur-dhuwur aku teko kok malah kaya anggur cap jenggot Tapi <laughs> yo pak gua ngetang-etang -ngetang. sing doyan sapa kaya ngono <laughs> Kula wis eh. kula merem Heeh oh, kowe iki sembarang doyan Lamune <laughs> tetani ya yo Ngene sapa wis ndateng. Wes. Nek ngene sing bagus e ah. kok si malih cah ya. Aku koyo anu ya ikatan cinta Mas Al ya. Iya Mas Al, Mas Al. Ya Mas barang. Al marhum kowe. Wes. Wes. Wis yeah, loh. Apik we, Pak. Ala mati ana Pak. Jen bayi. Ah, Merry kalang ganteng! Kok, kok duyan! Bu Jo mau makan kayamu eh, eh, ke eh, yang ini! <tuk> eh, eh, eh! Tamintok! Kalang ganteng dendeng-dendeng lo! Eh, eh, eh! Kurang! bagus, setelah memang ngono kuih! Eh, ganteng lah iyo! Dendeng, kiki! Bu Jo, Sayang! Salam, sayang! Karena aku sekarang sudah ganteng, syaratnya aja hmm. diambung lo! Eh? Ajo oh, diambung? apa? Kelet! Oh! Anu, eh, uh, coba lagu, anu minta lagunya... Apa? Ki, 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 ki! ki, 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 ki Apalagi lege tok? Aku lagi liyae Rapal. Ha, ini naksir aku gua-guwe. Ah, mbo dilah ta Pengen ngidoni kuwi lho, Wak. ngopo? Walasanure, ah, tera Iyak si ko. Kwa lo? Aro bangu e si nasi? Sampe e nyayang aku tapi aku gelem lo. Bono? Mm. E tak tak emah. E tak ma. e tak emah. Gelam aku gelam. <laughs> Sopo e jang e jabung emah. Eh mumpung aku seganteng lo kek? <laughs> aku ini keguna di Sopo e pelatih senam. Talk Nama apa loh? Kepala, bunda lutut, kaki lutut, kaki, kepala, bunda lutut, kaki lutut, kaki, ke kaki, lutut, kaki, kepala, bunda, kepala, ke kaki, bunda, kaki ke lutut, lutut ke kaki, kepala, he. Kepala kene lho, kepalaku loro. <laughs> oh, citake cadangan ya. Cadangan. <laughs> Antu sayang, aku hiburen gawe lagu nemen ya. Hmm. Oh, nemen. Yeah. Uh, nemen. dengan berdua, berduet dengan istri saya. Yeah. Betul. Oke, okay, oke. Okay. Okay. Tadi ada permintaan dari Karang taruna, Pemuda Kemuda Harapan. Yeah. Nah, juga pundutan sing saka Pare Kediri. Mas Gawer, Mas Tul Kiyem uga ngersaki tembang nemen.

jadi ini lagi. Ya, kok tambah ganteng tuh dia? Makanya, ganteng nggak wedi. Ayo, ayo. Malah pecicilan. Kamu lo, bu Arak diperkosa mah. Yo, tembangin ya, turki. Nemen sang pemuda. Tunas harapan. Malah dirata nih. Okay. 嗯嗯嗯嗯嗯嗯嗯嗯嗯嗯嗯嗯嗯嗯嗯嗯嗯嗯嗯嗯嗯嗯嗯嗯嗯嗯嗯嗯嗯嗯嗯嗯嗯嗯嗯嗯嗯嗯嗯嗯嗯嗯嗯嗯嗯嗯嗯嗯嗯嗯嗯嗯嗯嗯嗯嗯嗯嗯嗯嗯